Waman lalu tesepak utawi sapa wonge asbah iku dadi sapa man hazinan iku susah lan dunya ing atase dunya fakaan nama monggo kaya-kaya fakaan nama monggo kaya-kaya sak temene perkara asbah pamestine dadi sapa man sahiton iku gething alaya ngatasé ingsun. Alaya niku ampun sampean parake kula lho nggih. Alaya niku barake dene Gusti Allah soalé sing dawuhe Gusti Allah kula mung maca tok. Nggih. Oh sampean gething aku ya ben sampean repot nek keliru nek. Wong mau sapa-sapa wong kang susah sebab urusan donya. Urusan donya. Ngertos ya kategori donya iki. Kategori donya niku sesuatu sing sakliyane Gusti Allah. Niku donya. Anak ya donya, bojo ya donya. Apa meneh? Duit. Niku donya sampean kanthi bojo susah. Diamuk bojone susah. Anake wis susah. Sapa wong susah sebab urusan donya. Dan terus anake nakal ora susah. Soale menungso. Lah carane kudu nyusahi. Tematke, disendekke kalih Gusti Allah. Bentuknya dene piye umpamane? Gusti kula matur nuwun jenengan amanat rupiah. Nah, sedaya sarana ingkang dados tugas kula minangka dadi wong tuwa mun kula ayahe miturut pangertosan kula sedaya kula sumarahke dhateng jenengan. Pun ngoten rangandel. Nggih. Rangandel. Mulane niku gunane ngaji. Coba soalnya apa nek wong ngaji ku saling iling-ilingan. Lah sampe susah iku. Ayo. Iki anake wayah sunat ra duit sisa. Dasare njaluk tanggapno son. Oh, ngitunge sampean yo aneh. Hari butuhe nyunatno sing diitung. Weweh kupi piro? Engko tanggo tuku besek semene, tanggo bayar son semene. Lho ape nyunatno apa lapo? Nggih. Ya mawon ya. Susah wong susah digawe-gawe dhewe kok. Soalnya nek butuhe sunat, tak takoki ibu teh apa sunat. Nyunatne ku biayane 500.000 gedene 1 juta. Nggih. Nek ra ndek dhuwit tak kei. Lho tak pun ah. Oh susah. Perkara peh ora duwe dhuwit nggo bayar, son nggo nyewa, deklit lho ape nyunatno apa ape lapo. Berarti asli susah niku digawe dhewe. Jalan sah. Jangan sampean gale. Kan pikir, iya ya putaku dak nyunatno, angger wis tugel dak wis. Ono orjen tunggal ro dangdutan niku lak bakune nuruti nafsu dhewe wah gaya wajib nek digawe kok ora nanggap dangdut bakul montor kok. Nggih. Nek bakul montor kene bakul montor ku do kakean utang. Yakin ha wis. Temenan wong sampean iso crita nek anggrono bakul motor kok ora ndek utang sampean kondo kula engko tak bureani ndak ampun ah wis kula wani wong kula bakul motor dadi kula ngerti nek bakul motor ku nggon utang beda karo wong nyetak boto kok alis boto siji ku karuan nyetak duwe nggih wah aku dicacik kula bakul boto. Mboten, niku kula dongake sampean ben ra duwe utang. Soale wong nyetak boto nek ndek utang mentale cilik. Ora kaya bakul motor nek bakul motor akeh ndableke. Nggih. Ya ndableke mlane do duwe utang. Ngoten nggih. Aja susah donya. Kabeh ana sing ngatur Gusti. Ya Allah. Awak dhewe
iki asale ora ana dianakno Gusti Allah. Nggih. Dianakno Gusti Allah. Akhire krana Gusti Allah niku duwe kabeh duwe kanggo ngatur kabeh awak dhewe. Nek yo ngono niku wau, aki-aki wong niku secara mbah sadar mbah ora ngenggon-ngenggoni nggone pengira. Nek sing rada gaya, sing rada sugih temenan, anake lagi lahir niku wis dicawisi omah. Lah kok ora duduk campurin sisan, duduk dhewe. Nggih. Niku wong sing kekayaane sekian. Ana nek sing pengangen. Pengangen sing kliru. Klerune pripun? Anakku iki nek tak desekno madrasah akhire lunga tak pondokno. Iku lak ranti ijazah. Engko nek mergawe kepiye? Niku nggon-nggone gone pengiran. Niku musyrik niku. Najana khafi. Tapi sampean sekali mawon sampean nyepele tentang syirik khafi. Hati-hati sampean wis duwe godaan, duwe kamar nek gone neraka. Aja nyepele syirik khafi sampean. Soalnya apa? Syirik khafi niku nggih khafi. Nggih syirik. Nggih syirik. Nggih menyekutukan Tuhan. Lah tenang presentasi ini, bukan awak dewe sing presentasi ini niku ukurannya Gusti ya Allah. Hati-hati. Soale uga kabeh pengangen nggih sing jenengan angen niku dituruti dening Gusti Allah. Engko sampean sekolahno anak bentuk ijazah. Akhire entuk ijazah diunggahno ning nggone fakultas. Akhirnya duwe gelar. Ya nek sesuai karo apa sing sampean angen. Nek ora sesuai delelah nglamar penggawean ora kasil, sampean wis rumangsa ngentekno dhuwit nggo nyekelano anak. Apa ora sampean uyang asemane sampean? Bocahe stres sampean ngamuk. Lah engko nek wis ana sesuatu sing tidak mengenakkan, sing ora sampean karepno akhire bocah munting mamane wis sanduk, wis sale ora apa-apa, ora lagi ngono sampean. Lagi dimang. Wa man asbaha hazinan ala dunya fa kana ma asbaha sahiton alayya. Wong kok susah nyusahin dunya. Iki wau dunya niku sak liyane Gusti Allah. Jadi sampean layak susah. Nek urusane ektemate teng gini sumene dadak dicendekke dateng Gusti Allah. Wong kok susah sebab urusan donya, wong iku padha karo wong kang gething marang ingsun. Terang nek wong iku ora cocok karo Gusti Allah. Wong gething ora cocok. Waman lan utawi sapane wong saka lamun iku madulake sapa wong wadul-wadul sapa musibatan ing suci musibah nazalat kang tumurun apa musibah biye kelawan man fakot saka mongko temen-temen madulake sapa man ni ing ingsun. Lah wong iku nalika entuk musibah terjadi pada seseorang, akhirnya wong iku mau wadul-wadul, bantah-bantah, kondo-kondo tentang musibah, apa sesuatu yang tidak mengenakkan sing terjadi tegene awak dibantahno. Nggih. Wong iku berarti madul-madul utawa bicara-bicara utawa nyatur-nyatur tentang Gusti Allah. Sampeyan nalika dicatur wong seneng? Mboten nggih. Lah kare-kare nyatane nalika sampeyan tuk musibah sampeyan nyatur Gusti Allah. Ngoten cara artine. Nggih. Berarti nalika wong tuk musibah kok wadul-wadul marang wong liya,
iku berarti nyatur Gusti Allah. Ya kaya Gusti Allah adil. Ngaku dengerin wong ngene malah gak ngene. Wa man utahe sapa wonge ajalah iku ngegungake sapa man gonian ing wong sugih li ajli krana arah sugih. Li ajli gina krana arahe sugih goni. Daba mongko ilang sulusa dini apa rong protelone agamane man. Sok sapa sing ngegungna wong sugih maweh kemuliaan tumrape wong sugih, hormat karo wong sugih krana sugih. Nggih. Krana sugih. Wong iku bakal ilang rong protelon agamane. Berarti karek agamane karek pira berarti? Kalau rong protelon. Wes ora iso ngitung. Sing iso ngitung sapa? Mbah Mul. Pertelon dari ya. Rong pertelon agamane ilang. Lha sampeyan hati-hati. Ejan. Hati-hati. Ya sugih wae. Ya hormati aja krana sugih. Nggih. Aja krana sugih. Wa man lan utawi sapane wong latoma iku napuk sapa man gebrak sapa man ala wajhi ngatasé raine man raine disampluki nggih cangkeme ala wajhi ngatasé raine man ala mayitin krana matine mayit fakana mamo kaya pamestine fakana mahada mamo kaya pamestine ngrubuhake sapa man kabate ing Ka'bah ingsun biadihi kelawan tangane man. Sok sapa sing nyambluki raine. Nggih. Krana apa? Krana nangisi duwe famili sing tinggal, sing mati. Wong iku kaya ngrubuhno Ka'bah. Berat nggih. Apa ora susah nggih susah, ning susahe kudu diiktematke disendheki kali Gusti Allah. Gusti kula jane nggih sing kula niku sanget cinta kali anak kula Gusti. Ning jenengan langkung cinta. Ngaten dan seterusnya. Kuwi ukurane sampean karang dhewe. Artine ngarang niku apa? Wong jenenge wong sumarah kali zat sing moho zat niku nggih sampean kudu iso sumarah nek sampean selalu kono marah ya sampean pengangene mati. Ngoten nggih. Wakaan nama lan kaya pemestine ngalap soman wakaan nama akhoda lan kaya pemestine ngalap soman rumahan ing tumbak yuharibu hale merangi sapa man ingsun bi kelawan tumbak. Dadi cekak ause wong kok ana nalika sanak kadange kefamiliane dipundhut kali Gusti Allah kok gak rilo akhire berbuat ekstrim. Wong iku ibaratnya kaya wong sing ngrubono Ka'bah. Lan kaya wong iku ngangkat senjata kang supaya merangi Gusti Allah. Kaya wani-wani kaya Gusti Allah perang. Nggih, nggawa parang, nggawa tombak. Kang sak perlu merangi Gusti Allah. Seolah-olah Mane iki aja ngasih.